Akhire Semar nesu karo Prabu Kresna terus Prabu Kresna wedi nek Semar nesu. Ha to, rajane meng ngono kuwi to. Rumangsa ora tataran. Kowe ora manut, kowe ora gelem tak arangket, ora gelem tak gerincung, ora gelem tak bondo tanganmu opo kelakon. Ketaman godo wis kuning mati dening Sencaki. Weh, arep dijajal ayo wani ye kowe karo aku. Weh. Ayo. Nya. Edan Sencaki le mlayu banter bangun dewe. Untung nemu blumbang aku. Jigur iki ngelek wader. Nganti kejaduk mik janggutku. Wah, jan wis ngrekoso ora aku nek ora ndeprok nang kene mame ngrekoso duyak-uyakno Setyaki lah. Parat. Setyaki tinunggal gatanira kang tumandang setyane ku garwane ira keparat menungso kae mau tau ya aku dadi ilang tak kedhewake pancen sajak tilas durat moko tilas maling diuyak tak plecet ora kecandak Koko Prabu kula semanggaken perkawis endi Koko Prabu Wah edan minggat urung ya Setyaki mau. Apa iki? Lho. Edan sik endi watu kene mau endi lho. Oh la iki. Apa iki? Lho. Lah ngandel ora. Wong kene kok do loma-loma ya. Gedang goreng meng dibuang turut kali separan-paran. Lagi tumane iki aku ana gedang goreng kok dinahi lombok. Wah. Tak kira wis aman iki. Tak kira Sencaki wis ya kok mentas aku. Nanging mrawadya bala
Pok sur tambur miyang suling mepandhen dalutak mewah bandera kekondo kang mawarna warna pindha pindha Jaladhyana Sri Kawuryan Dimas Setyaki kula wonten dawuh kepiye kabul kawusanane tak sawang seka Ndatulya Prajanegara Ngamarta Bagong metu njaba kuwi mau ora ngadepi marang kridamu ning tak sawang malah lunga mbuh pelayune aku ora mangerteni kok ora Bu Sencaki piye ngaturaken ketiwasan lho ketiwasan sebabe kula wau kula sampun bujung kaliyan pun Ponokawan Bagong lah kok mboten kandhi kanyono-nyono kamangka antawisipun ingkang rayi ngarep ruji kaliyan pun Ponokawan Bagong mriku mboten tebih jangkaipun mboten tebih nanging teka Kilurah Bagong ical kula kedhepaken malah samangke kula kelanganing ngguk mboten saged mawas lan mboten saged mangertosi wonten pundi duripun Ponokawan Bagong kok ora Bu ing kagatri sang kapiranguri nangkul kinempet kempit dosang retnaning bawana wong Setyaki kula wonten dawuh kuwi ora Bagong sing ilang tok kedhepke ning kowe sing ora prayitna lho lah kok kula nggih mboten prayitna kowe kurang titis kurang wasis kurang lantip panggraitamu mula sesukne nek dadi satriya kuwi sing diasah ora mung keprigelaning lair nanging keprigelaning batin ya kudu mbok asah liripun kados pundi tak sawang kaca paesan Bagong ki isih mapan ning negara Ngamarta lajeng mapanipun wonten pundi miturut kaca paesan penyawang ngono ing kaca paesan ki mau Bagong ki ora ngilang tok kedhepke ning dheweke nyemplung telaga. Napa nggih? Iya diomongi kok ora. Lho nek ora percaya sawangan kaca paesan. Wila. Lah kok teles kebles kaya ngoten. Lah niku kok gluprut. Lah ya telaga ki isine werna-werna to Setyaki. Mongko kuwi telaga dudu lumrahe telaga sing isine iwak kuwi babar pisan ora ning kuwi telaga kinarya bebuang kawula ing Karang Pratisan. Ngandel ora. Wong wis kesempya ing aradan nyemplunge ning kakus. Golek ana wae, wonge tenguk ning kono. Dur pawit, lu padosan.
aku to keplak terus jengkelang ngono to. Oh. Kacarian putra lamun kawekasan ya wis anggeni maya wis anggeni Nuwun sewu. Kanjeng Rama Kyai. Kanjeng Rama Kyai Jodipati amiji dhateng pisanipun Kang putra pringgondanipun Gatotkaca kula nyadong dawuh. Nuwun mangke Kanjeng Rama Kyai. Nadyan Kang putra Jangkar Bumi pun Antareja kapiji sawanipun kula nyadong dawuh. Nyadong dawuh aku, Pak. Caedan. Edan piye? Linggo. Lho jare kon nglekar. Nglekar iki tak keplak. Mergo keplakane bapakmu ki rusa. Allah Allah. Ndekno aku dikeplak orang gletak orang jengkelang. Lah wis. Aku ya meng legani bapak kok ora. Ha pikirku terus sampean ngeplake terus aku kon leyeh-leyeh ngene ya ora. Apa enak banget ora nyambut gawe kok meng karo turu. Nyadong dawuh timbalane papa werku darah. Neneng wigati apa, Pak? Antasira. Piye, Pak? Antareja kula wonten dawuh Kanjeng Rama Kyai. Gatot kula wonten dawuh. Aja kaget. Kanane lancur-lancur Pandhawa padha tawi. Merga ana laku gedhe. Laku gedhe apa, Pak? Lampah ageng menapa? Lampah ageng menapa Rama Kyai? Ana perkara apa kok sajak ngutha watiri? Reng Datulaya Wraja Negara Kamarta geger. Antarane Punakawan Bagong sartane Wakmu Ndrawati. Lho, geger sebabe apa? Anane Wakmu Ndrawati Prapta kuwi arep murungake gegayuhane Dipol ya Kakang Semar. Oleh disedya arep bangun kayangan. Kamangka nampa dawuh saka ngursane guru kakekku ya Manik Maya kakekku ing Suralaya. Bablak anglayoni jujul nusuli. Praptane Bagong mboyong para Pandhawa sartane pusaka telu cacahe pusaka negara Ngamarta. Arep dienggo Srana Semar oleh bangun kayangan. Terus piye, Pak? Nanging kabeh mau ora kasembatan. Merga Wakmu Ndrawati nyentulani rembuge Bagong temadati pasulayan. Terus wah, aku weruh Bagong duyah-uyah karo Sencaki, Bagong duyah-uyah karo Bungkik. Bagong ayo monole. Bagong tulungana. Ora ketang sithik kowe tau tate, padha tau tate nampa pangudange Bagong. Yen nganti mengko cilik Bagong lara gedhe. Tekaning mati saka tangane Bungkik. Wah, lancur-lancur Pandhawa sing dadi jol. Bapak ora cetha. Ora cetha piye? Ah senengane ngono kae lho. Wah. Bagong ayo mono. Nek Bagong cilik lara gedhe mati saka tangane Bungkik, kowe kabeh sing ijol nyawane. Terus ndlandrung-ndlandrung minggat. Apa kaya ngono ki pambegan wong tuwa sing iso diconto, Kang? Ya wis dadi pambegane wong tuwa. Rama Kyai Jodipati ku pancen watak wantune kaya ngono kok Dimas Antasena. Iya. Lumrah ngono kuwi. Aku nembe tuthuki dumeh aku anak Pandhawa sing ora ditresnani. Ya ditresnani ning ora kaya Yayi Gatotkaca. Sampun kerembak perkawis mriku. Wis ora usah dumeren-meren ta iki. Dadi anak-anak Pandhawa ki sing durukun. Sing bersyukur ngono lho ora. Iya Dimas. Iya Dimas. Heeh, wis. Bakune cetane lereke rembug Bapak dawuh karo awake dhewe kon ngayomi Bagong ngono ya, Kang. Iya Dimas. Ane Bapak dawuh ngono ya wis ayo dilakoni. Dawuh wong tuwa dawuh Gusti lho, Kang. Yo, tak dirake Dimas. Yo, nyambut gawe. Ayo.
wafat wafat keneng apa wafat dikaning ayang soto Jojo tekan buri sukmanya ilang kantun ta tandro dro ta dodon ta ta raganya terus kelinteng linteng Edan Bagong ora edan iki tenanan. Malang kerik ning ngarepe Setyaki. Lho aja kok ning ngarepe Kresna kuwi aku malang kerik kok. Wulu kelekku tak ler. Gilane ora. Ayo. Kowe manut karo aku apa ora? Lho ngapa aku kan manut ki ngapa? Rembug ning pasewakan kowe marep lunga saka Gunung Amarta arep bali nyakar Kadempel. Heeh. Wedan ora basa. Basa gelut ora basa ya tetep jotosan. Wah Setyaki iki umpama ora diajani karo Bagong ora masalah. Kula ora ngajeni karo sampean ora apa-apa, Ndra. Sengara kuwalat. Asan. Ha kula iki nendangi ndase Semari wis panganan sehari-hari ae. Ana arek kuwalat ta mbok wingi-wingi. Kula ki wong ora iso kuwalat e. Ayo muni awe. Hah? Aku ngerti sampean tekan kene iki mesti didhawuhi karo ratumu Prabu Ireng. Edan. Kae sesembahanku. Oh lho. Prabu Kresna. Ora Kresna ki artine ireng ta? Ora sak geleme dhewe kae sesembahanku. Ngerti aku sesembahanmu. Anu kae sesembahanmu ora kok aku. Mesti kowe didhawuhi. Setyaki Bagong cekelen. Mergo kan mengko nek ora wurungan nek bali ning Karang Kadempel mesti mau ngarep matur karo Kakang Semar. Perkara leh aku arep murungke Kakang Semar arep mbangun kayangan. Mula Bagong cekel nek perlu rangketen gedhe patenana. Ya apa ora? Hah? Muni ae. Ana wis kayangan ae. Sapa sing ngendhake kamurkanku? Coba diliwetke. Aku nanti lewat ke rasi dan suang. Angel yen ngono kowe wangkot, kowe wangkal. Ora manut karo Bendara. Lho, sapa sing tak maksud Bendara ki sapa? Aku ora bendaramu. Aku sesembahanmu. Wis wajibe kowe ngajeni lan kowe nyembah karo sesembahanmu. Kowe ngabekti karo bendaramu. Lho, mengke riyen. Kosek. Bendaraku, bendarane Bagong ki Pandhawa ora kok Sencaki. Wiwit biyen Bagong ngetutke Pandhawa ora kok ngetutke Sencaki. Ya wis, nek pancen arep tanding yuda karo Bagong. Mergo sampeyan didhawuhi karo Prabu Ireng. Didhawuhi karo Prabu Ireng aja ngasi Bagong ngomong Kuntul dikandhake Gagak, Gagak dikandhake Kuntul. Kuntule dikandhake Gagak. Akhire Semar nesu karo Prabu Kresna terus Prabu Kresna wedi nek Semar nesu. Heeh to, rajane meng ngono kuwi to. Nerungso ora tataran. Kowe ora manut, kowe ora gelem tak arangket, ora gelem tak grincung, ora gelem tak bondo tanganmu opo kelakon. Ketaman Godawa wis kuning mati dening Sencaki. Weh, arep dijajal ayo wani ye kowe karo aku.
cilaka tenan iki. Nek ora mlayu tenan wis. Dadi papat ndasku. Wah, edan sencakile ngantem kaya wong kelegan. Ngombe obat kuat pokoke mau. Ngantem sirah menungsa meng kaya nampek bal basket. Sirah menungsa nggo dribble. Ah, jan wis. Tenan wis. Sinuwun Kresna wis arep tegel tenan arepana kawan. Wis ilang rasa kamanungsane. Ratu Ndarawati sing jare kondang titis Sangjang Bathara Wisnu wis randir rasa welasase. Ya, Pak. Bapak Semar. Aku mulai, Pak. Aku arep ngomongke sawijining perkara sing mesti nek tak omongke gawe bapak nesu. Tenan iki. Tumus tenan ngepe iku mambengi. Ngepe dirubung penari sendok. Tenan wis. Rono diuyak. Apa jenenge? Sencake. Tekan kene iki kok apa iki hansip dong nglumpuk kabeh. Hansip dengkulmu melocot ora. Anggepmu apa? Ndarantasena niki. Iya. Kalau nggak datang mereka didhawuhi bapak gong. Waduh. Aduh mas. Blas mboten disukani. Yakin modar iki anggere wis muni didhawuhi bapak gong. Cetha aku sampean mesti nggih bapak sampean didhawuhi kalih Prabu Kresna to? Ora. Lho. Ning bapak sampean ndek inisiatif dhewe kon kerangket Bagong. Ya nek maune ngono, ulah ngandel ora. Nek saiki ora. Ngopo kok mlayu-mlayu? Diuyak mendring. Mung sesuk nenek utang ki aja mendring ora. Ah pripun? Sing iso ngutangi gedhe kok terus ora nganggo jaminan. Jaminane nyawa ning kae. Sapa sing uyak karo kowe, Gong? Ndara Sencake. Aku diwelingi karo bapak. Pripun? Didhawuhi pripun? Didhawuhi karo bapak. Mergo bapak ngerti nek Mak Cilik Setyaki iki arep nguyak karo kowe, arep mulasara karo kowe. Nggih. Sebab kowe arep bali ning Karang Kadempel. Lah iki tak takokke karo kowe. Mergo aku didhawuhi karo bapak kon mbelani karo kowe. Nggih. Engko tinimbangane kowe wis tak belani kamangka ndelalah kowe lupur malah lancur-lancur Pandhawa sing dosa. Iya to, Kang? Iya, Dimas. Oh, to Kang Antarja? Iya. Pancen ngono. Lah, saiki aku tak takon sing luput kowe apa Siwa Ndarawati, Gong? Ngaten nek kula critake niki mengke mboten rampung sewengi niku. Merga kula nggih pun lali kula omong napa mawon teng Pasewakan Ngamartane ajeng ngerti kula omong napa mang nyetel YouTube. Streamingnya diundurke ngaten Bagong ngomong apa ngaten wau. Wah, kowe iki ditakoni tenanan kok ora. Nggih, bakune niku kula niku ora trima merga Sinuwun Ndarawati niku ngelek-elek bapak. Merga Sinuwun Ndarawati niku wah, pokoke natoni atine Bagong. Sing paling gawe ati tatu atine Bagong niku ngenten lho. Piye? Bagong. Mumpung Prabu Kresna sing ndirasa welasase karo Semar. Kon murungke le mbangun kayangan tinimbang mengko tak ruda paripurna mbang bapakmu tak pulasara. Ngoten niku napa sifat Malendra sing jare titis Sangjang Bathara Wisnu. Sampeyan niku nom-noman Pandhawa kudune langkung pana lho, Den. Sampeyan niku lancur-lancur Pandhawa kedahe langkung tumangkar pikire kok ora. Kakyatri sang kapirang urinangkul kinempet-kempet. Dosang retnaning bawana. Oh. Gong, anu pripun? Bareng tak pitung-pitung miturut aturmu kok. Aku melu lara ati. Nah, nggih to. Lara ati mergo Semar di ngoten nggih to? Ora. Lho, lha pripun? Lara ati ning atase Pak Dikresna ki tak percaya nek ratu sing resik lahir batin lha kok dadi omongane kaya ngono. Ah padha mawon niku. Terus niki pripun? Sajare sampean didhawuhi kon ngayomi Bagong. Wis kene nggo kene. Nggih. Tenguk kene engko nenek Setyaki tak temonane bareng-bareng. Ning kowe sikik sing omongan. Ngaten? Iya.
Engko nek Sencake berguguk ngutawaton mboten dadan po Nalendra, ratu. Aku sing tanggung jawab. Estu napa? Iya. Nggih. Ngestoke dawuh. Kene tengok ngene nggih. Wah, jan iki kok malah matur nuwun nggih, Jan. Iya. Tenan lho niki mbantu kula lho. Iya aku kira ngapusi. Aku ki kapan to nek omong tau temen. Tau goroh ki kapan aku omong. Ameng mencel satri omongane kaya dagelan. Kula malang krik mboten apa-apa niku. Ora apa-apa. Ya mung sesuk neh iki mbok yo wulu keleke iki dilongi ora. Men iki kula sengaja kula jarak kok niki. Kula ler kok niki. Nglawer mbok ben. Kula ajeng nyetak rekor bulu kelek 3 meter. Gilane ora. Kae Setyaki tekan kene. Wah, tekano kene Sencake remuk legane atiku. Ngapa kowe kaget? Lek guyu kok elegan banget ora. Menungso ora tatanan. Melayumu golek bola. Lho, golek bola pripun? Lho niki lagi ora coblosan lho. Anggepe kok golek bola, golek swara ora. Kula ora nyalon. Golek bola kowe njaluk dibelani karo lancur-lancur Pandhawa. Weh, lah jelaskan ten, jelaskan. Sik, Gong. Pripun? Yen nang perkara apa lah kok dadi mak cilik Setyaki tekan kene. Lho piye to ki jare arek ngayomi. Oke. Anu niki kula diuyak-uyak ndara Sencake. Sebab apa kok diuyak mak cilik Setyaki? Anu perkara kula wani kalih Prabu Kresna. Ora tak takon kowe derajatmu ki apa? Derajat kula kere, Panakawan. Aku dadi wani karo Nalendra. Siwa Ndrawati kuwi Nalendra lho. Ya nek ngono bener ya mak cilik Setyaki kowe nguyak-uyak karo Bagong ora apa-apa tak sumanggake. We. Nah. Iki mung suwe ora Sencake musuh Bagong ning Bagong musuh Antasena lho iki. Oke. Lah masa kula luput, Den? Kowe manut aku wae. Dirembug sing apik. Nggih, kersane Linggo kene. arek ngapa iki si bungkek iki? Anggir Antasena. Heeh, Mas Cilik. Kala gateng mriki. Kaya mengisis wae kok ora. Ngisis apa ora entuk ora. Ora neka-neka lho sampean kok. Iki wigate ta. Wigati apa kowe cangkemmu ya celemongan kok. Nah, awe pripun? Majelis Sencaki. Inggih, nggih. Aku tak takon karo sampean, dasare sampean apa kok nguyak-uyak Bagong? Bagong lepat. Lupute Bagong apa? Bagong lepat awit. Bagong wantun nantang kalian Koko Prabu Kresna. Lho, Kresna nantang mergo kana sing ngelek-elek Semar dhisik kok. Ha nek Kresna ora ngelek-elek Semar sing karo aku nantang bendaramu le, Cah Bagus. Alah ora. Oh. Sik, Bagong ngomong nek Pak Di Kresna ngelek-elek Semar kuwi ya apa ora? Nuwun sewu, menawi perkawis menika kula mboten mangertosi. Nek sampean ora ngerti kok sampean belani, Nek sampean ora ngerti cetane sapa sing kleru, ora ngerti cetane sapa sing luput kok sampean panggah wae kok mbelani bangun miturut karo Pak Di Kresna. Ya nek sing luput ki Bagong, nek umpama sing luput Pak Di Kresna, sapa sing kapitunan? Bagong wis kelakon tok ajar, malah kepara Bagong wis mati, wis entek 1000-ne ya Gong. Rak. Kok saya atos to omongane sampean. Hayo ming tak umpamake kok ya ora. Nggih. Umpama Bagong mati wis entek 1000-ne ndelalah sing luput Pak Di Kresna, sapa sing kapitunan? Muni awe. Hah? Dikotbahi karo Profesor Antasena kok. Sep kelakep. Ndekna kok le ngantem Bagong dial.
Kaya kontol gondol liwak. Ora mesake karo Bagong. Bagong wis nganti kani kaya ngene lara-lara ya kok. Nggih. Ora mung sirahku la sing lara, atiku la ya lara. Nganti bathuke biru-biru. Penting mboten gusine sing biru. Kok ndak nek gusine biru kok ndak dadi rindu-rindu wong bagus gusine biru. Saya wengi kok saya atos sampean. Aku nek saya wengi saya nglentreh dipaidu. Oh nggih. Ya bener kaya saya wengi saya atas kaya. Dereng kok esuk. Sampean petungan nek. Nek kira-kira sing luput Pak De Kresna utawa nek nuwun sewu nek sing luput Bagong ora apa-apa tok kula sora mergo cendheke nandang luput. Ning Bagong ki bener. Bagong ki benere apa? Mbelani karo wong tuane. Bagong minangka jejeri anak ora trima nek wong tuane kok dias. Wong tuane kok dina karo wong liya. Kuwi wis bener dadi patrape Bagong. Nek nganti sing luput ki Pak De Kresna mongko Bagong mati. Sing cilaka wong sepirang-pirang. Sing gelo wong akeh. Wong sak negara Ngamarta mergo Bagong ki kelangenane wong sak negara Ngamarta ya, Gong. Nggih. Tanggal 17 go ning KR ya, Gong. Nggih. Penting lakone ora Semar bangun kayangan ae lho, gah lho aku. Iki mau Mas Topik mau. Nek ora lakon baku gah aku. Iya wah anggep wae ya. Pikiran perkara sing kaya ngono kuwi Mak Cilik. Ngapa kowe? Hah? Bareng kon mikir, kowe kon mikir ora kon ngelus dada. Ha pikiranmu ki ning dada apa piye? Pikiranmu ki ning kene lho, ning nggon tungkak. Hah? Mikira. Kudune kowe dikon mikir ki ngangkat sikil ngene. Oh, otake dienggo, pikirane dienggo ora. Iki ngapa to ki kok cengkre saiki? Kowe tak bilani ya aja terus gleleng, Gong. Lah kersane pripun? Lah kula bener kok. Ya bener ngono ya ngono ning aja ngono. Kersane nek wis dibelani iki pila-pira matur nuwun ora malah kok sombong kaya ngono kuwi. Kowe pun. Ngapa kowe? Wis jan wis ora. Ngapa kok nglumpur Mak Cilik? Nyun pangapunten, Nggih. Dilepatipun kempaman Garba Ruci. Diageng Pangaksami. Ngapa? Garba Ruci. Oh, ndekna mau pas kurung didunungke karo Ndara Antasena kaya ya. Bagong ora manut karo satriya Garba Ruci. Kelakon tak cempalani, kelakon tak ajar, kelakon tak kunjara. Apa? Ha saiki kok meng telik. Ndekna ora sumbut karo le ngendel-ndelke kesatriyan Garba Ruci. Garba Ruci ki entheke bojomu, kowe meng urip melu marang tuwae kok bangga banget kowe. Hah? Urip melu marang tuwae. Tak ndel-ndelke. Jaluk ngapura tenan aku Bagong. Wah. Jane aku ya melu marang tuwa. Gandeng apa-apa aku melu marang tuwa. Aku njaluk ngapura Bagong. Tak balene titenono kowe. Tak pothol gulumu. Nggih, Dendra Gatotkaca. Ora. Lho. Jare ngayomi kula. Iya, tak pothol gulune. Nggih, gulune sing caki. Gulumu. Waduh. Sembur mlanyong nggih, Den. Iya. Gulune sing caki. Ora. Lho napa? Wetengmu sing tak sembur. Waduh, tenan kula busung lapar. Nek sampean wis ketanduk lelakon kaya ngene sampean lagi iso mikir. Sampean lagi iso nglenggono. Wes saiki pilihan. Tak nehi petungan. Kira-kira sampean arep tetep mbelani Pak De Kresna apa arah malah arep sak biyantu karo gegayane kakekne Nayantaka ya kakek Semar le arep bangun kayangan. Petungan pikiran kanthi nalarmu sing penting Mak Cilik. Nuwun sewu. Sareng kula manah-manah nggih. Gegayanipun Kakang Semar menika luhur. Ning emanipun gandeng Koko Prabu menika nedeng kalimputan pepeteng manahipun.
Kula kinten boten saged nglijah perkawis ingkang leres lan perkawis ingkang boten leres. Ngandel ora kowe wis kowe menengo wae kowe kono. Sapik dekek ngeblek wae ora. Wah, lah pripun to? Lah kula niki lakon ngeral nggo ngecas Anggepe kok kula kon meneng ora. Sampeyan lahir batin bilane gegayuhane kakekne Semar. Nggih, kula lairan Batos. Wonten pacobanipun menapa kemawon kula sagasak biyantu. Tenan? Iya, Bagong. Nah, ngono. Dadi satra ki dienggo uteke. Ora mung waton, ora manut karo sencake kendarat tangane sencake mlintir brengasa obah kabeh nyuwana ngentut. Anggepe sing iso ndut-ndut ki mung sampeyan ngono apa piye? Iya, aku njuk ngapura. Nggih. Nek jan kerombong melu mriki, teng mriki arep mbelani karo arep bantu Semar manglenggah mriki. Iya, Bagong ya. Nggih, anggepe ora. Ngantos paripun ingkang sami mbal wacana nalika semanten amang sulyatur ing ngajeng oncating pusaka 3 negari Ngamarta payung tunggul naga tumbak kara welang miwah pustaka jamus nyang jimat kelima sading yang anututi dhateng pelajaripun Sang Lurah Bagong nalika semanten wis prapta wonten ing tapel wates nggih para lancur-lancur Pandhawa miwah Sang Lurah Bagong sami sak pejagong kagiat kadur wekasan. Bermara remangus wumya ngambrengeng kadhe karenane kaswase yaning marga amalagung Gong nun kowe kira krasa apa piye pripun ayahene kok krasa Aya mengko ta ya. Dikira wong ora sehat ya ini kok. Engko mah dikon dicak arep diterke sontek engko nek yane krasa. Ora celemongan kowe. Celemongan pripun to? Kowe ora ana rasa merinding-merinding ngono apa piye? Nggih nek merinding nggih. Aning sebabe napa kok merinding kok? Ora enten demit kok mriku padang banget kok langite. Mengo. Pripun? Mengo. Iso mengo ta kowe? Wah, atos sampeyan. Yakin wis Antasena saya mengi saya atos. Nganti jengkel aku isa kaya anggepe babi ora iso mengo. Sing ora iso mengo ki ora mung babi menungso ki ya akeh sing ora iso mengo. Kaya ta. Wis ora usah dirembug. Nggih. Kowe lah. Niki kok dadi lho sinten sing ajeng ewoh Den? Ewoh apa? Iki ora bola pecah RT ta niki ngawur wae. Kaya pusaka kok bola pecah RT ora. Jare kowe arep njilih pusaka kuwi. Nggih, napa niki? Niki pusaka napa? Lho kok pangling to, Gong? Pusaka sing ayomi kowe kok. Oh, cetha. Tumbak kara welang. Kuwi sing ngadeg kuwi payung tunggul naga. Sing ngadeg niku iya. Berarti ngadeg niku payung. Iya. Lah sing kaya amplop niku? Lah kuwi pustaka jamus nyang jimat kalimasada wetan. Lho, niki sinten sing beto mriki? Ora kok nggawa rene. Pusaka kuwi iso niteni ndi sing jujur karo sing ora jujur mergo ngene, Gong. Tak jarwani. Nggih, jarwani napa Jarwanto? Tak jarwani, tak omongi. Nggih. Pusaka-pusaka kuwi kudu mati saka nalendra digdaya. Mula ya ora mokal. Nek iso niteni endi sing jujur karo endi sing ora jujur.
pusaka iki ngetutke kowe mergo pancen sepisan kowe wonge jujur ping pindhone gegayuhane bapakmu ya gegayuhane kakekne Semar kuwi luhur tenan, Gong. Lahir batin kinarya ngupadi kamuktene wong sak praja negara Ngamarta. Estu napa? Iya. Wah, bejo tenan kowe, Mar. Wah, jan wis alhamdulillah. Iya. Nang ngaten iki arep kasembatan gegayuhane bapak ten. Ora mung arep kasembatan ning tak kira pancen tak pesthekake gegayuhane bapakmu kasembatan. Nggih. Dasare napa sampeyan iso ngendika ngoten? Bapak mau mungkur dawuh karo anak-anak Pandhawa. Nggih. Bareng karo para Pandhawa. Tumuju ning Karang Kadempel. Weh lah. Lah malah pon dhisiki. Iya. Wah, lah nang ngaten kula ketinggalan iki. Wis gek kuwi pusaka gawanan. Nggih. Digawa. Nggih. Mbok sampean ngewangi niki 3 abot kabeh. Wis gage digawa. Nggih. Diaturke bapakmu. Siap. Omong apa enake nek pusaka iki mau ngetutke kowe. Siap Den, siap. Ngetutke ora arep nagih utang to niki. Ora. Bapakmu gegayuhane apik kok ora nggih. Gojaki tangan tengen. Oh, tengen niku niki to. Kuwi kiwa. Niki tengen. Heeh. Duh, piye iki? Ora dipondhong tangan loro madu kecer dhewe-dhewe iki. Pun. Ah wis. Ayo. Bareng-bareng suwane Karang Kadempel. Mak Cilik Setyaki kula dawuh iki. Nek pancen saguh lahir lan batin sak biyantu gayuhane kakekne Semar ana bot repote apa wae tandang bareng-bareng. Nggih, ngestaken dawuh. Monggo kula dherekaken bidal Karang Kadempel. Ayo, Gong. Yo. Ayo.